Mongko wong yen wis rampung anggone urip ning diparane to Mar, ning diparane. Ora wurunga wong urip besok iki rak ya padha mati. Mongko sing jeneng wong mati iki sok bakal tanggung jawab sak wutuhe piye anggone netepi dharmane, piye anggone netepi karo kewajibane. Mongko aku ora iso ngandani karo momonganku Jaya Sentika kae. Iki njur lakon tek kaya ngene iki piye to, Mar? Aku meri karo kowe. Aku tak genti sing momong para Pandhawa, kowe genti momong wong sabrang-sabrang kae, Mar. Sabantuk wahyune ngalah Kiyo bumilah mangolah ilmu bangkit bangkit mikap areh mangugut kukutaning jiwa anggo musik to Kang Togo. Jane ratumu sing jenenge Jaya Sentika iki pakartine kaya ngopo to Kang? Wis tak kira lumahing bawana uriping ngakasa wis ora ana wong elek kaya ratu kuwi ora ana. Ya nadyan racake wit biyen sing tak mongki wong elek-elek ning iki ngungkul-ngungkuli wong elek, Mas. Wis tanpa gagas panjeriting para kawula dasih. Ing atase para kawula iki nete-nete kang dadi uripe bencana bumi banjir nekani kabeh do ngungsi golek urip. Lah kok keraton nggih papane ratu malah dibangunke anyar ki piye jajal, Mas? Kabeh sing dadi panangise kawula dasih ki ora ana sing digagas babar blas. Ning sing diupaya mung klemising lambe blenduke wetenge dhewe, Mas. Ing atase para kawula ki nadyan rekoso kaya ngapa iki tetep nglumpukke dhuwit kanggo pajak negara. Iki tetep nglumpukke dhuwit kanggo pajak negara ning leh nanjake iki ora bener malah nggo bancaan karo sing ning dhuwur-dhuwur kono, Mas. Rene wong iki isine mung pinteran guneman nanging babar pisan ora ngrampungake perkara. Lah pakartine sta kaya ngene kok diumbar-umbar. Kawulane iki njur kira-kira arep digawa menyang endi, Mar? Aku tak njaluk tulung karo kowe ya, Mar. Embuh piye caramu? Embuh piye reka dayamu elingno ratu Gustiku kae. Iki mengko yen sing ngelingke kowe. Iki mengko sing ngelingke kowe mbok menawa bakal ana padanging lelakon. Wes aku njaluk tulung, aku pasrah bongkokan karo kowe, Mar. Bareng sintrang samirana. Aku tak leren aku dadi togok yen nganti ora bisa gawe katentreman, aku pasrah bongkokan karo kowe, yo, Mar.
satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine wonten dawuh Bapak Kyai Semar nimbali kula pun nala Gareng. Ngene ya, Reng. Tanpa lidah sinambung nggih. Bapak kok nimbali Gareng. Yah mene kok sore-sore Punakawan kok wis metu iki piye, Pak? Apa arep lagu-lagu ya ini? Ora. Ora. Aku nyeluk kowe iki wos ki penting. Baku, ngerti ora? Iya, Pak. Kok nyeluk karo aku Haryo Gareng ngono, Pak. Ngene. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang, mestine kupingmu melak krungu dhewe lho. Senadyan anak-anakku mung ngrungokke ning guri, ha? Mbak kira wis mudeng apa kang dirembuk dening Pak Demu Kakang Togok Tejo Mantri. Aku ngrumangsani wis tuwa. Arep jangkahke sikil iki aku rumangsa abot. Mongko Pak Demu Togok iki mau masrahke sakutuhe babakan katentreman iki ana ing negara Loji Tengara marang Semar. Karen ana apa, Pak? Kowe dadi anake Semar, anak nomor piro? Aku anak mbarep. Ana tetembungan anak mbarep kuwi wakile wong tuwa. Bagus. Kowe anake Bapak Semar, anak mbarep wakile wong tuwa. Ra yo ngono to, Truk? Iya, ayo. Aku wakile wong tuwa, Pak. Kowe dadi wakile wong tuwa. Iya. Kewajibane anak nyang bapak iki piye, Gareng? Bangun miturut apa sing dadi perintahe wong tuwa. Nek Semar kandha ngalor, Gareng ya ngalor. Yen Semar kandha ngidul, Gareng ya ngidul. Nek ngono, Gareng dina iki budhal nyang negara Loji Tengara tentremna kahanane. Dalem, Mas, maju. Makanya apa ini? Truk, apa, Mas? Kowe iki apaku, Truk? Kok dadak takon lho, wong semene kae niku pun paham, wong semene kae pun mudeng. Petruk kuwi adine Gareng. Kewajibane adik marang kakang apa le, Truk? Adik kudu mbangun miturut apa sing dadi perintahe kakange. Nek masih kandha ngalor, aku ya ngalor, Mas. Nek aku kandha ngidul, aku mesti wae ya bakal ngidul. Nek ngono Petruk saiki uga budhal nyang negara Loji Tengara, elingno ratu sing duweni angkara murka, Ratu Hambeknista Buti Candala. Tentremna Loji Tengara. Budhal. Nah, sing tekoki urut-urutane aku sik. Sing tekoki aku sik kowe urung-urung wis nglumpati urutan iki lho. Masa balik? Walik, jare sing diwaliki penak. Malah tekan dindi Mas aku wae. Hong, Kak. Kowe iki apaku? Aku iki adimu. Kewajibane adi marang kakang kuwi apa? Bangun miturut apa sing dadi perintahe. Lah yo piye? Adi kewajibane adi marang kakang kuwi piye? Kakang wajib manut karo adi. Lho.
Kuale. Hah? Kuale. Lha lek tekon. Semar ngongkon Mas Gareng. Heeh. Gareng, kewajiban ngopo? Anak barat nyamung tuwa bangun miturut perintah Bapak. Gareng dikongkon. Gareng ngongkon Petruk. Truk kowe adik yang masih beti. Nek aku kondo ngalor, Petruk yo ngalor. Nek aku kondo ngidul, Petruk yo ngidul. Lah bareng saiki kowe, kewajibane adik, kewajibane Bagong marang Petruk yo apa? Kewajibane Mas kudu manut yang adik mergo adike jek cilik. Raimu mangsa gua ana kekembungan iki yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani yen pancen kowe moh mangkat ning negara Loji Tengara mbantu Petruk nentremke kahanan negara Loji Tengara aku tak budal dhewe ora apa-apa aku tak budal dhewe ora apa-apa ewa dene kok ilmu aku tekan negara Loji Tengara aku disiksa karo wong-wong negara Loji Tengara aku wis sumpah aku wis prasetya sok aku nek Petruk sak wayah-wayah mati dipateni karo wong Loji Tengara sok maku nyawaku bakal medeni kowe Kok medeni men sumpahmu? Hah? Nek karo dulur rak mentala. Mbok aja medeni ngono lho. Aku iki wedi lho. Aku numpak motor nek tengah wengi sepione tak walik. Saking jireku. Sekali kowe wani ora. Mangkat apa ora? Kowe mangkat ya monggo, ora ya monggo. Jarene Petruk karo Bagong kuwi senasib serumpun sepenanggungan. Di mana ada Petruk, di situ ada Bagong. Jare ngono. Ya aku melok, nek aku ning gurimu terus. Yo. Iki manajemennya melok kowe lho ya. Yo. PT-ne melok kowe. Yo. Bosmu aku. Ya, bengi iki bosku kowe. Ya. Melu ning Loji Tengara, ya aku tak ning gurimu. Nek ana geger-geger aku ora melu-melu. Ya, mangkat nek ngono. Cilik iki mangkat bareng wong loro sing kompak le. Kono Arisang Aramandaya Patyana Yaksa Gumtang Krama namane wela katak sini jejagi jroning mare Mbadha kolam tanpa Mino Drujaladri Mila gugu saben ari ora pangling sing dadi penduluku iki Petruk Kantong Bolong pancen bener kok Mang Petruk Kantong Bolong sarimbit arep aku Bagong mesti lho kok ngendhek lakuku aku arep budal nyang negara Loji Tengara
karo adhiku sing tak tresnani Bagong kok ngendhek marang laku karo lakune Bagong ana apa eman? Iki ngene ya, Truk. Bot-bote aku nampa wangsiting Bathara kang sarta aku wis diweling. Kepungkur karo Kyai Semar Badranaya. Aku nampa perintah saka Kyai Semar Badranaya. Anoman diperintah kon jampangi lakumu anggonmu tumedhak ana ing negara Loji Tengara. Anggone Petruk kang sarta Bagong bengi iki duweni kewajiban njejekake adil, njejekake bebener. Mula saka kuwi aja kuwatir kang dadi rasamu ya, Truk. Aku kang bakal ngreksa marang kayuwanan kang sarta katentremane Petruk kang sarta Bagong. Nah, matur nuwun, alhamdulillah. Syukur bagi sewu yen pancen kaya ngono Senggana. Ning kowe aja ngarep apa-apa lho. Kowe aja ngarep apa-apa mergo niatku kuwi labuh sing kanthi tulus, tegese lelabuhan sing tanpa ngarep-ngarep bebungah apa-apa lho, Man. Aja ngarep-ngarep apa-apa tekan Petruk, tekan Bagong. Iya. Babakan kuwi aku wis ngerti kok, Truk, kok Gong. Pancen wis dadi niatku ngering sediaku wiwit kuncung nganti gelung uripku iki bakal tak sramakake kinarya njejekake dharma tumrap bebrayan agung. Ya bagus yen pancen kaya mengkono, Man. Ya yen pancen mengkono ayo bebarengan lon-lonan lumaku tumuju marang negara Loji Tengara. Ditiliki kahanane kok ora iso ayem, kahanane kok ora iso tentrem iki pagine yo. Jare ratune kuwi sipate angkara murka, hambeke nista budine candala, duwe sifat kejem, siya mentala karo wong-wong cilik. Mangkono beto. Mula aku karo Bagong diperintah Bapak Semar. Sing sambat iki jane Pakde Togok. Ning dipasrahke karo Bapak Semar ning Petruk karo Bagong. Gareng ora melu. Nggo garenge ora setia jae. Ojo ngono le malah kok. Wis pokoke mung telu, gendine gareng kowe, Man. Wah, aku gendine gareng. Iya. Dadi punakawane telu. Gendine gareng kuwi Anoman, Petruk, Bagong. Oh mangkono. Ya yen pancen mangkono. Wis, ayo bebarengan lon-lonan omahku. Aja lali Petruk kawon Bagong. Senajan kuwi sipating punakawan ning nganggo tekad ingkang sinatriya. Muga-muga negara Loji Tengara sarampunge awake dhewe tekani iki mengko enggalo Loji Tengara enggak antuk suluh sulak peladang ya Petruk Bagong. Ayo digelak mongso bujung panci.
Rumah Payut Sayang Gendro Bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Yen ora sisip ingkang dadi pandulu kuwi ana wanara ingkang aku Sikaseta tegese kethek ulese putih wani mlebu ana wilayah negara Loji Tengara. Lamun bisa tata jalma manungsa, sapa ingkang dadi aranmu Wanara? Aku mburi saka pratapan Kendali Sada. Jenengku Begawan Anoman Bali. Takon jenengmu sapa? Barongan. Aku Warangka dalem negara Loji Tengara. Yaksa Dahuru kang dadi aranku. Sajak kowe Wanara duweni niat kang kurang prayoga, duwe karep apa kowe mlebu ana wilayah negara Loji Tengara kene? He Wanara. Blakasuta blakutang terus terang. Tekaku mrene ora saka prentuling atiku dewi. Nanging Begawan Anoman nampa palaporan saka wargagung ingkang mapan ana negaramu negara Loji Tengara kene. Yen to ratu gustimu sing jenenge Jaya Sentika kae duweni watak angkara murka, adigang, adigung, adiguna. Apa ya ngono Yaksa Dahuru? Monyet elek, kuwi urusane negaraku. Kowe iki wong jaban rangka, ora menang nyampuri perkarane wong-wong kang mapan ana jero negara Loji Tengara kene. Ora susah kowe melu celeng boloten kebo latengen monyet. Kowe sipate ratu kuwi kudune ya. Sipate ratu kuwi kudune ngayomi karo para kawulane, ora kok malah ngidak-idak kang sarta nyiksa panandange para kawula dasih. Kuwi jenenge panguwasa kinarya gada.
mula wigatine Begawan Anoman prapteng tekan negara Mulaji Tengara kene mung bakal nganti ayo para sentana sentanane negara Loji Tengara, ayo para pejabat-pejabate negara Loji Tengara kelebu sak patihe kowe pisan sak ratu gustimu supaya nindakake kewajibane dhewe-dhewe tanpa singlar saka rasa kautaman tanpa singlar saka rasa bebener kang sarta lajering kautaman. Lamun tumindake ratune becik, tumindake patihe apik, sakpara nayakane, sakpara senopatine kabeh becik lan apik. Kuwi bakale para kawulamu bakal nemu ayem kang sarta tentrem ning kosok baline. Yen kabeh para sentana negara ana ing negara Loji Tengara ora gelem diowahi kang dadi tumindak kang sarta pakartine, tetep beguguk kutha waton, tetep dak siya marang para kawula cilik, ora kok Anoman meden-medeni iki ora. Negaramu kene jagang ana sing jero, beteng ana sing kandel. Ora nganti setunggal dina Loji Tengara kene bakale rata kelawan bumi. Kowe lah kalah geget sing pengapit bialiaran kowe. Nantang perkara kowe.
ratu saka negara Jenengara. Rene Kang. Sapa iki? Anjot gumregot ngembat watang ora basa ing mungsuh. Sanggep jojo kamparan bau saya lagi. Sopo iki dapur kaya wedhus? Pane mlebu ning wilayah Loh Jenengara, Nggih. Ndangu dhateng kula. Nami kula Petruk Kantong Bolong. Dene wingking kula niki Bagong adi kula. Lah jenengan? Lho. Kok ndak takon? Apa kowe ora kulak pawarta adol pangurungu Ratu Kondang kaunang-unang kajur saindenging jagat raya. Prabu Jaya Santika iki ya aku iki menungsane. Oh, lah iki. Sang Prabu piye? Dina iki isih tinarbuka lawang mertobat kanggo panjenengamu. Tak baleni pisan Kas. Dina iki isih tinarbuka lawang mertobat kanggo panjenengamu. Mula tetep ana darmane utawa kewajibane ratu kang sejati sing kudu berbudi bawa laksana, ngono. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Wis kesuwen udakara anggonmu dadi ratu ning negaramu Loji Tengara kuwi 32 taun bangsamu dhewe mok idak-idak dhewe. Merga saka panguwasamu sing ngumbar marang kamurkan mula dina iki. Syukur nek kena tak elingke lho ya. Syukur nek kena tak elingke. Ewadene ora kena tak elingke detik iki uga kowe kudu lengser saka kursi keluhan ratu. Kowe ra dialah gepeng diengklek. Mampas perkara karo Prabu Jaya Santika bocah iki. Bukan wedhus. Jagar kamu, jagar. Jangan jalan, ayo maju. Parah. Hop. Wah. Liang. Hop. Tahu rasa di tangan Peter. Jangan sini. Satu. Tanda Sundagong. Oke. Adik pinter, berbakti. Yan, bulanan karo wong kere. Oh, wah, ambruk. Hei, tanda kowe. Hei. Kang Sundel, oke. Biar ngatek. Hold. Oh. Anda.
Ampun, ampun. Ya, tengah mikro mutiar ayo, ayo saiki budi. Bonggo. Nek wis kepergok kegrok kuwi arep petruk kuwi arepe apa? Ampun, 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 mutiar kowe. Aduh, aku njaluk ngapura, ngapura. Apa? Para kawula wis mbok siksa, saiki kawula sing nyiksa kowe. Aduh. Nginteng. Kowe melu. Ucul lho, ucul. Arep ucul ayo. Ayo, aduh, aku ampun apa? Wis pirang-pirang tahun kawula mbok siksa rumangsane penak apa piye? Uyuhe terus ora usah. Murung nguyuh, kok nguyuh aduh, aku ngrumangsane kleru, aku ngrumangsane dosaku njaluk urip, aku njaluk urip. Paling nginteng jian, paling nginteng bang masuk nih belum layu dong, ayo ora iso, kene duduk mangkane apa ayo, kowe pengen urip apa mati tak nyekel kene aku, ayo pengen urip apa pengen mati? Aduh, aku pengen mati, ayo. Murang totowe gelem mertobat apa ora? Saya Sentika gelem mertobat apa ora nggih? Inggih iki. Kula saestu badhe mertobat. Kula ngrumaosi lepat ki Petruk. Alah, apa? Nek pancen tobat tenan, bojomu kek aku. Ikhlas dong, berjuang ikhlas aja ngarep apa-apa. Kuwi berjuang aja ngarep-arep wong wedok. Aku paling kuat kali gak kuat kuwi, Truk. Ayo. Sentika, piye wonten dawuh. Nganti mbok tutuk-tutuk ning nggonmu ngumbar kamurkan, aja takon dosa ya kowe. Kowe tak kei urip ben kowe gelem mertobat iki. Matur nuwun Ki Petruk, matur nuwun. Kare nek dadi ratu, apik ana sifatmu sik, tobat karo Gusti.
sapa iki kok dampyak iki? Nggih. Menawi Ki Petruk dangu dhateng kula kalian teng wingking kula niki kumpulanipun para lurah-lurah, para kasun-kasun ingkang tasih kebawah perintah negari Loji Tengara. Jenengmu sapa lurah? Nami kula Lurah Josikon. Sapa jenengmu? Josikon. Sing gurine nami kula Lurah Jomotol. Sing gurine nomor 3 kuwi kula pun Darma Jeruk. Apik-apik men to jenenge lurah kene iki. Kowe Darma Jeruk. Darma Jeruk nggih. Sing guri dhewe kuwi kula naminipun Darma Gawuk. Kok elek-elek to lurah iki. Kowe iki ya ke bawah perintah negara Loji Tengara mriki. Ya. Terus kowe kok sak pungkure ratumu tak ajar kowe kok mara rene ngapa arep belani ngono piye? Mboten. Nyuwun sewu Ki Petruk. Ya. Gandeng Prabu Jaya Sentika menika sampun lengser ke Prabon. Ateges dampar ke Prabon ingkang dados ratu wonten Loji Tengara mriki suwung. Gandeng Paduka Ki Petruk ingkang saged nentremaken dumateng kahanan Loji Tengara. Paduka ingkang dipun pilih, paduka ingkang dipun tetepaken kalian lurah-lurah lan lapisaning masyarakat. Inen dadi ratu wonten ing negari Loji Tengara mriki. Aku gelem dadi ratu ning patihe kudu adhiku Bagong. Piye? Aku gelem dadi ratu ning patih jatah patih kudu adhiku Bagong. Mergo iki sing ngancani rekasaku. Nggih, sumangga kula dandani busana ratu sakniki Ki Petruk. Wis ganti kostum, Truk. Ganti kostum. Gawe peraturan daerah. Nah cepet. Lurah-lurah kabeh wae. Wonten dawuh ratu. Ah, saiki ratumu genti aku, ngono. Lah, nek wis ratune gandeng aku, ratune Loji Tengara kuwi Petruk, aku njaluk kanthi banget budaya kebiasaan sing elek-elek ana ing negaramu, mudune nyang kecamatan, mudune nyang desa, mudune nyang dusun, budaya sing elek, kabudayan sing ora becik kudu diilangi sithik mbaka sithik. Nggih ngestaken dawuh ratu. Saiki ana peraturan daerah. Ya toh?
sing tak gawe sing kudu mbok realisasikan. Ngono. Napa ratu? Napa ratu? Napa ratu? Napa ratu? Kowe kabeh saiki tak wajibne. Setiap dusun, setiap desa, ratune kok aku wajib nanggap wayang. Nganti bersih desa kok ora nanggap wayang, kok enek apa-apa aja sambat karo aku. Nggih ratu, nggih ratu. Wis sanggup kabeh nanggap wayang? Sanggup. Nek sanggup milih dalang yo kudu sing ati-ati. Nek iso milih dalang sing jek ganteng, dalang sing jek Joko rong kambon wedokan. Cocok terus cocok. Lah iya. Cocok iki mate, Cocok sinuwun. lah iya. Saiki pindakno dharmamu dhewe-dhewe, lurah-lurah kabeh tak angkati derajatmu saiki. Saka lurah malih dadi Sentana Praja, ana sing dadi sekda sekretaris daerah, ana sing dadi kepala rumah sakit, ana sing dadi kepala dinas, tak angkat kabeh derajatmu. Ana sing dadi dewan makili rakyat. Pokoknya lurah tak angkat kabeh derajatmu. Matur nuwun ki, matur nuwun ki, matur nuwun ki, matur nuwun ki. Ratu Loji Tengara, jenengku saiki ora Petruk nanging Patih. Patihe Bagong, ratune Petruk, jenengku Prabu Tong Tong Set Bel Gedwel Beh. Patih Loji Tengara, Patih Bawersari. Matur nuwun ratu. Matur nuwun ratu.